Yai lang-langing driya mangun kung kanduhan rimang Irlena tanpa anen Akadi aku selawe akang suka sarana apa kang sida tumeka kene sing akon sapa oh kaanake aku ngelo akang aku ana akal aku nuju kowe dhewe mergo aku iki tresna karo kowe akang iki alepku dhewe akang aku mau isah karo kowe nganti aja ingong aku mau isah karo kowe ya akang Yayi banget panarimaku sira ora nigake kelawan pun kakang ya mung penjalukku kowe sumingkira awit dina iki aku dadi dutaning Prabu Arjuna Sasra kinen ngundurake ratu sewu negara oh ya jangan mau pelang altu iya perang kelawan ratu sewu negara kowe entek Joko alaken ngono mau la tahaut kowe tiba keparan-paran bangeting panarimanipun Kakang Siadi nyaut marang pun Kakang kang mangkono sumingkira awit pun Kakang ngemban dawuh kang ora enteng sisip sembiramun pun Kakang ora entuk gawe bakal pagas guluku oh akali aku nyayo kowe aku maye kowe ning apa kakade yumingkira ratu sewu aku sing rampung kakade wae lu aku dhewe sing maju kakade Supasarana ana buta padang maju kowe sapa aku kayanya piye aku kayanya sapa suka aku kayanya piye ta iki atu cek atu kuwi hosak piye nganti ngeling-ngelingi aku kaya aku ya apa sakarepmu jenengmu sapa mbuh ora idep Prabu Jong Biru Paksa saking Praja Jong Biraji ndi Bambang Semandri aku layandri ora aku layandri aku wae cepono oh kok rembug rimah-rimah balung weh
Johnny, Johnny, I'm boy. Aduh, aku iki tok pake gila kowe mati kowe buta gede dhewe karo aku mencus kowe ayo dadi apa kowe ora jauh mo ayo itel ya ayo mangsane jauh pai yang kuliah yang acang ayo itu ayo dulu jauh mau supaya kowe udah ide aku buta cilik ayo aku kapaku luarono ayo aku gelem luwae ana iku kae piye aku gelem luwae ana itu kae apa penjalukmu ayo kowe kudu ingkang saka kene kowe kudu lunga saka kene aja mandi kowe baca bar gaji kowe ame gato celak kono jata putaramu cek serbu apa wah cek lagi saya ya omongan ya kowe hato yo ingat botai diwu iya aku luarono mungkin aku aras aku bali yo kowe tadi wae kebayo ya itu yewu kowe gato kaya lho Nyai Sukasrana amangan tiyang apa pun kakang ngaturake penuwun dene Si Adi wis bisa ngenteng-entengi marang jejibaning pun kakang Ratu Sewu wis padha mundur lan nitik para Ratu Sewu kang wis padha manungkul nyatane bisa mujuti putri Sadumas cacahe kang mangkono Si Adi semeneo sawetara bali luwih dhisik aku elu kowe lakang aku aku elu kowe iya pun kakang ora bakal ninggal ya di nanging Si Adi ngertenono bali ya dhisik mengko yen pun kakang wis mukti ngawibawa Si Adi sumusula marang pun kakang aku ora mau elu ukti aku kaya elu ora apa aku tak melu kowe to Kang iya pun kakang uga wis duwe janji marang pribadinipun kakang dhewe lamun to besok pun kakang wis mukti ngawibawa Si Adi tetep bakal tak boyong dadi sawiji kelawan pun kakang nanging kowe bali ya dhisik Sukasrana ya wis yen ora iso ngapusi aku lali aku dai kowe ning apa-apa kejruk kaya aring deyu aku teko ya kanthi
mawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatan iku kanyatan kaki titi sundo gagak ngarang titi yoni kapat mongso wayahe wus madya ratri sumrek kantaning puspita biar lintang ing gegono pararas tumangeng oso masung sudi paring pangesti Raden Sumantri kula ngaturaken genging penuwun